Bismillahirrahmanirrahim. Wastafrighi dam'a min 'aynin qatim talat minal maharimi wal zam kanadami wa khalifin nafsa wa syaitana wa asima wa in mahadakan nushafatahini wa la tusihuma khusman wa la hakama harifu kaital khusmi wa hakami zalamtu sunnata man ahya zalama ila anishtakar qadamahu wa ramim wa shadda min sababin ahsha'ahu wa tala tahtal hijarati kashtrafal adami astaghfirullaha min qawlin bila amali laqad nasabtu bihi naslan amartuka al-khaira lakin ma'tamartu bihi wa mastaqamtu fama qawli lakastaqimi wa la tazawwadtu qabla al-mauti nafilatan kelaru cetak nggih laula hulam takhrujid dunya ngoten nggih niku kumpul metu khrujid dunya ya gak apa-apa laula hulam takhrujid dunya minal adami bismillahirrahmanirrahim wastafrid lan ngesokno sapa sira adam'a ing Allah min ainin saking mripat kodim talaat kang wis kebak opo ain minal maharimi saking penggawian haram wal zamlan netepono sopo siro himyatan nadami ing pangreksa rupa getung tumpahkanlah air matamu dari mata yang penuh dengan dosa senantiasalah dalam penyesalan karena dosa yang telah kau perbuat. Kulo sampean itu dikengkeng ngetokno Allah, dikongkon nangis, nangisi dosane, dikongkon ngerasa getun. Wastafrihid dam amin ainin kodim talaat minal maharimi waljam khimyatan nadani atine kula sampean dikengken tansah getun terus koko nak wis krasa getun ngono kuwi terus nggurine niku ape dosa neh niku nggih ati-ati ati ya ati-ati ngaten nggih sapa-sapa nang dunya akeh nangise nang akhirat akeh guyune sapa-sapa nang dunya akeh susahe nang akhirat akeh bungahe
tapi sapa-sapa akeh susahe nyusahi kakean dosa ngibadahe ijek. Gatul-gatul susah piye aku sombien matiku menungi piye aku ngono susah. Sampeyan tau susah ngoten niku? Asak krungku susami piye brambange piye uyae piye pakane piye anake piye weduse piye sak krungku ngono ta piye parine piye sapa-sapa susah nang dunya bunga ning akhirat tegese nyusahi dosane nyusahi kelakuane sing elek. Dan nek kula sampean niki rata-rata nyusahi perkara parine perkara brambang bawang lom wa khalif lan nulayanana sapa sira an nafsa ing nafsu wasyaitana lan setan wasi lan napa niku ndurakanana sapa sira kabeh hima ing nafsu lan setan wa in hima lan lamun utawi nafsu lan setan iku mahadu murnekake apa nafsu lan setan ka ing sira an nuskha ing nasihati fatahimi mongko nyuriga nono sopo siro kape. Niki kecilin dah tulisan ini. Aku tahu di Amerika rawong. Di Prato pulau ni gelo tua esam menteri kita sek isol nyelundup no. Ya maksudnya ngono. Aku tak kena ngene san. Bar wis padha mati matamu nang kuburan mbok go apa. Aku yo mangkel to aku tersinggung e. Wong jeneng nang aku wis kacamatanan dhek. Gak jene jek iso nyelundupno. Bulah jene iki bulah. Diaran idom gak oleh. Aku yo mangkel to tak jalan to. Bala wis padha mati matamu kuburan mbok apa sebenarnya. Nah, Dik Prapto kula niku untuk kula tasih rangan. Aku yo mangkel dadi kena ngono. Bala wis tuwa padha mati untuk mbok apa apa ya men. Ya Allah. Wa khalif lan nabuni wa inuma mahadaka fatahmin nab. Lawanlah hawa nafsu dan setan durhakalah terhadap mereka curigailah bila keduanya terlihat tulus menasehatimu. Kalau sampean niku dikongkon nulayani nafsu. Dikongkon apa? Nulayani nafsu. Oga oleh nuruti hawa nafsu. Dikongkon apa? Nulayani nafsu. Oga oleh nuruti hawa nafsu. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa fa innal emboran nyaut blas. Fa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Sapa-sapa sing wedi marang Allah lan gelem nahan hawa nafsu bakal dilebokno swarga. Dan diwale wong sing gak gelem nahan hawa nafsu oga iso mlebu swarga. Lah hawa nafsu ki piye? Hawa nafsu ki srengen. Iya hawa nafsu. Apa neh? Misoiwon. Apa neh? Aja dituruti hawa nafsu kuwi. Hawa nafsu ki apa to? Pemindah ala hawa nafsu kuwi
nek mangan lawuh sambel tempe jangan asem ijek takok lawuh mujajar ndok mbok apa mbok kuwi nek mbok turuti jenenge ya nuruti apa nafsu wes hawa nafsu iki apa to klambi wis duwe 5 cek eneng neh cek pengin neh petukun neh kuwi jenenge nuruti apa nafsu. Ngerti nggih? Nggih. Nuruti apa? Nafsu. Sapa-sapa sing gelem nahan hawa nafsu, aja dituruti maksude, niku bakal dilebokno swarga. Piye mong ayate? Wa amman khofa maqama rabbihi wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Nafsu niku kudu dituruti, tapi sak cukupe. Omah eneng gendenge, eneng gedheke, eneng lawange. Nuruti hawa nafsu, tapi ya kursa menungguwi. Oke? Oke. Mangan eneng segane, eneng jangane, eneng sambele. Kuwi jenenge ya nuruti nafsu, tapi kursa menungguwi. Kelambi lambine sing dadane nang tertib-tertib ae. Ya kelambi ku dhewe nang tertib-tertib ae, tapi ya wae wong. Ya napa niku? Jaran kuwi ya kudu mbok pakani. Tapi aja mbok turuti terus wayahe mendhek kudu men mendhek mateng. Jaran kuwi ya kudu dipakas, pakani mergo bukan mbok tumpah, mbok tumpahi ngoten. Tapi aja mbok turuti terus ngoten.